Ya kurto kota kabin iri kosang binar woso ditambuh tekapik pamya oi Sotyaki tak caluk kue orang perlu ngambah lemah tunggorono becek kue suminggiro yen ora gelem temekaning patimu sakjane malah kue sing kudu minggat aja wani-wani tak lemah tunggorono yen ora gelem kena sesakit oh sumbarmu kaya gegem jimat wani kue karo aku apa bukan tak odeni. Oh, kena ndak canda sabet lagi perbatan sumyul ku andamu binti jebol dadamu. Thank you.
Persatuan kewai ora perlu nganggu Roger Buk bakal ndak ulungake lemah Tunggorono yen to nganggu cara kaprawiran Kakang Stijo aku ora milik bumi Tunggorono wah kakean wus matonake kaprawiranipun kakang wong tua sudik diajani maco sejangka tegal dulu Prabu Stijo dening Raden Gatotkaca satriya Pringgontani tugel-tugel jangganira nanging senadyan sedina mati kaping 7 Sang Prabu Stijo sampun kadunungan aji Pancasona bumi ngadeg mleh majeng wonten ing palagan Siroiku Satrio Traing Kesumo podo regejikan pun mergo rebutan warisan mongko weseta semono kabeh manut paugeran kang manut
teko kemeng Pustaka Raja. Purnanku ger gatek kaca blolok lon. Kepiye rasane atimu, Ger? Waduh, Kanjeng Prabu. Kabar pisan kula boten milik tumrap bumi Tunggorono. Senadyan menika tilaraning para leluhur Pringgondani. Mbok bilih kakang Bomo Nayogyani lemah Tunggorono. Tetepo dados bumi pertikan. Dipati kaono tetepo ngeswi sarto meranoto Tunggorono ing salah peting Pringgondani. Anakku kulup stijo. Gulolok non rawaji. Kepiye tanggaping rasamu, Ger? Waduh, rawaji. Rumaos kasoran budi marang Yayi Gatotkaca. Yayi pun kakang Mahayu Bagyo marang Lekase Siyadi. Sarto pranata diagenging banget somo kabeh luput miwah kaliputing budi pun kakang. Iyo kakang semono uga kabeh kalado ing ucap patrap lan tinggal aku diagenging banget samamu. Nah kanthi mangkono, wosumilah mendungkan meliputi lemah Tunggorono. Eyai Werkudara kae sing gawe rusak si Resi Ana. Wah, cipeng kakang kaca melu-melu tak tandangi dewe. Satraja Diwati Werkudara. Ya para nyata apa bahamu. Tak jaluk lelah Tunggorono balya dangkamu. Tak jaluk pitak joget lelahmu. Waduh. Wah. Wah.